Bu Inga kembali bersama Mami Kempes. Iya. Mami mentenge tak setan mereka. Iki Mami Kempes. Nggih. Sing asli. Iki Tasik jek perjalanan iki. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki padha ora fokus nih. Nggih. Juluk salam padha ora fokus. Nggih. Sepina malih kula aturi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le Mami Kempes jawab Bu Inga. Lek Mami Kempes iki jawab ya. Nggih. Nek aku nggak jawab, ya ngerti jane ngono kuwi. Nggih, langsung kemawon. Saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat. Pundi niki? Dusun Tugu Jono nggih. Nggih. Amit sewu Mas Jono nggih. Panjake jenenge Jono. Nggih. Amit sewu. Hari ini Om Jono So- tanggapan di desa Soge. Jono. Hari ini ya tanggapane iki nduk. Desa Jono, pengrawite jenenge Jono. Sugih banget duwe desa sak menyambani. Ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Tugu Jono sedaya. Popile ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musian, Jombang ingkang dipun pimpin kalih Bapak Didi Purwanto alias Mas Gundo. ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun ugi bapak-bapak panitia nggih atas antusiasnya pada malam hari ini. Matur sembah nuwun nggih Nang. Tidak lupa juga untuk Bapak keamanan semuanya nggih Bu Inga. Nggih, Tidak ugi terkecuali. mboten supe ning Nana ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten Budi Wijaya TV wonten napa mawon ning? Oh banyak Bu Inga di YouTube-nya Budi Wijaya TV ada yang terbaru yaitu Campur Sari dan juga ada komedi atau drama humor. Humor. Nggih. Judulnya napa ning? Napa? CEO. CEO. Perane peyang dhewe kok ya lali ku piye to ning? Nggih. Nggih toh? Oke mboten supe ngaturaken sugeng dalu rawuhipun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya yang sudah hadir pada malam hari ini. Saking Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun, ugi matur sembah nuwun kagem Lamongan Tikung Mas Akbar, ugi PT Anggrem saking Balong Panggang Sugeng Rawuh. Umi Kenti. Nggih, Umi Kenti Sugeng Rawuh, Umi sehat selalu. Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun, Watu Gede, Asem Gede matur sembah nuwun rawuhipun. Tidak bisa disebut satu persatu. Nggih, gitu. banyak penggemar-penggemar Nggih. setia Budi Wijaya nggih ning. Nggih. Wis pokoke antusiase jan top jostis kanggo grup Sabu sedaya. Nggih. Langsung kemawon ning acara salajengipun Bedayan Serba serbi.
kita tampilkan primadonanya Budi Wijaya. Nggih, engkang Nggih. kaping sepindah sinten? Ada Ning Bella dan juga Ning Dias Asmara. Sugeng rawuh kagem Abah Muin. Jadi Bu Inge primadonanya sudah tampil. Nggih, Ning Bella Senggawati dan Ning Dias Aulia. Ya, di belakang Ning Dias Aulia ada Ning Kiki Amelia dan juga Ning Rani Asmara. Ini juga primadona Yeah. kabeh. Masih bersama Bedayan Serba Serbi Budi Wijaya. Sugeng rawuh kagem penggemar setia Budi Wijaya Kakak Santri Sawung Balik. Di belakang Ning Rani Asmara. Siapa dia? Ada Ning Marsa Resekwati dan juga ada Ning Nur Kumala Sari Dewi. Aslinya ki aku Bu Inge. Ngono.
Gumalasari Dewi. Ada sing duwe horeke Jombang. Ayo sapa? Siapa lo? Pasti sudah tahu semuanya. Ada Ning Ani Kumala dan juga Ning Ika Rempong. Pabrik arengnya nduk kene. Sing manis katon sliramu Nggih Bu Inge, di belakang horeknya Jombang ada pengereman asli dari Budi Wijaya. Budi Wijaya. Oke. Ada siapa Bu Inge? Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu dan Ning Reni Ananta, Ning Sartini. 4 seniwati sekaligus. Di belakang Neng Sartini akan saya tampilkan peranan-peranan penting dari Budi Wijaya. Ada Neng Yuni Suryanto, Neng Wikum Sukrisna, dan juga Neng Rizky Sukasti. Leles wes carane ali-ali meripate biru dilali-lali ranate ketemu lan kekek mencelok nang tenda
orang kaya sing duwe bojo ora mulih. Di belakang Neng Rizky Sukasti ada siapa Bu Inga? Senior-seniornya Budi Wijaya, Neng Yayu Karmala, Neng Mary Sudayat, Neng Erma Arifin, dan seorang bintang tamu dari KBS, Mami Okta. Niki bintang tamu nih. Dari mana tadi Bu Inga? Dari KBS Surabaya. Aku bedes ngono tako kari. Loh. KBS ojo iku mi, ojo saudan sih. KBS ku kebun binatang Surabaya. Loh iku lak penganggite sampean. Nek sing sakbenere iku ngene KBS iku kebetulan bisa hadir. Ngono lho. Saiki tak kandhani kon. Kandhani lapo? Bedes iku seneng kacang apa gedang? Seneng kacang. Oh, berarti kon keluargane bedes kon. Lah lapo? Lah kon ngerti senengane gedang? Loh, kan sampean sing ngongkon. Blas. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Wis teko mukeri ngricu kancane. Aku iki teko kariku gara-gara sebabe apa? Apa? Gara-gara Pak Lurah Asrun iki lho. Apa? Nasrun. Nasrun. Aku kayak isu mau di WA. Di PA apa? MMDMN. Apa iku? Mami di mana? Terus pengen balesi. Tak jawab. MMTGPN. Apa? Mami tanggapan. Bareng ngono? Pak Lurah Asrun jawab. Jawab piye? CPT DTG. Terus? Cepat datang. Terus sama jawab piye? Tak jawab OK. OK apa? Oke. OKAKEHEL. Apa iku? Oke aku hamil. Duh. Langsung Pak Lurah jawab. Jawab apa piye apa? MTM. Apa iku? Matamu jare. Terus? Lah iya, gak apa-apa sing penting Mami Okta teko mrene. Kula dongakno sehat sedaya nggih. Sami rukun sedaya nggih. Nggih. Alhamdulillah. Pinaringan berkaing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Langsung blender mengguri. Masih
Nggih menika kala wau pasukatan bedayan serta setri ingkang dipun aturaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Cakne ibu bapak pun kesusuriin wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak